An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nikah adalah sunnahku. Barang siapa membenci sunnahku, maka tidak tergolong umatku. Barayakeun Bapak Ibtu Purnawirawan Pujani, talasan Ibu Sugiyarti. Saking tlatah Kali Gawe, RT Kalih Geblak Bantul, Ngayogyakarta Hadiningrat. Hang rapaken calon pinanganten kagung Dimas Riki Saputra. Kinantenan sarat sarono jangkeping polokromo. Sarat sarono jangkeping polokromo. Inaryo hanetepi rukun nikah soho anetepi adat widi widono ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Ngayogyakarta.
kapurwakan para kadang pangombyo hangenggahi papan ing sampun cinasaken dening keluarga. Yahniyah ning talaga kadi langit mambang tang pasulan umpama aneka wintang mulya kusuma yana sumawur Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para bebundin, para sepuh, para pinisepuh. Ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur. Kiblat ing parembah ingkang satuhu pantas pinundi saha kinabekten. Wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Ibtu Purnawirawan Mujari saking Tlatah Kaligawi RT Kalih Geblak Bantul Ngayogyakarta ingkang pantes sinuba sagunging pakurmatan. Lan ugi wonten ngarsanipun sedaya para lenggah kagung putri ingkang satuhu kawula hormati. Menggah rantamaning hati coro, lung tinampen wontening hati coro, enjang punika hadiringgih. Pinongko perwakaning hati coro, jih meniko pambuko. Acoro ingkang ongko kaping kalih, atur pambagio, saking panjenenganipun ingkang hawago gati. Wadini hati coro kaping tiga, jih meniko wadaring pangan tiga, saking keluarga Bapak Ibtu Purnawirawan Mujari. Adicara kaping sekawan jemeneka tumanggaping atur saking keluarga lan sawangkih kalajengaken akad nikah. Sahrunging para lenggah kakung putri ing satuh kula hormati, sumangga adicara lung tinampen wonten ing jang punika kita perwakani kanti maos basmalah kaping sepisan kaula dhirekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Nganti wontening adicara ingkang angka kaping kalih atur pambagio saking panjenenganipun Bapak Pardiyono. Dhumringgih awit saking raos suka bingah ing manah. Panjenenganipun Bapak Pardiyono mboten kuwawa matur piyambak. Jerih mbok menawi mboten saged kaliyos wonten ing latihan namung kandhek wonten ing jonggo. Pramila wonten ing wedalen gungan punika nyuwun gunganipun dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh Ngadiyono ingkang saperlu hangaturaken atur pambagio. Kanthi punika dumateng kersanipun Bapak Dukuh Ngadiyono sasana adicara kasumangyakaken. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pinisepuh, sesepuh, adisepuh ingkang dhateng kinurmatan lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Ibtu Purnawirawan Mujari sak pengombyong ingkang kula hormati. Dumateng sagung para lenggah ingkang kula hormati. Wonten ing saat punika kula kepareng matur nuninjih awit saking panjenenganipun Bapak Pardiyono sekalian Ibu Hartini lan jaya keluarga. Wonten ing wekdal menika ngaturaken pambagyo kasugengan rawuh panjenengan sinartan atur panuwun ingkang tanpa upami kanthi rawuhipun para bapak so ibu ingkang sak perlu
panjenengan sedaya kula suwun dados panyekseni anggen kula kagungan hajat nuninjih nampi tamu pasrah calon putra pinanganten nuninjih putranipun Bapak Aitu Purnawirawan Mujari ingkang namipun Rizki Saputra. Lan dumateng sagung para lenggah ingkang kula hormati, ing sak mangke mbok bilih keluarga anggen kula nanggapi estu kirang nesepaken dhateng panjenengan sedaya, kula namung tansah nyuwun pangapunten. Saking kula cekapaken semanten panjenengan atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para lenggah kakung putri ing satuhu kalorowati, saderengipun ngaji wonten ing cara adicara candhaipun keparenga adicara kita sikek sawetawis. Awit para kadang kaneman kepareng badhe hangaturaken pasugatan unjukipun toya wening lan sak pendherekipun. Kanthi punika dumateng para kadang kaneman wekdal kaaturaken. Sumangga.
Saking para lenggah kakung putri kang satu glorwati sinambi hanenggo ratenipun para katanggane manah ngedhangipun hangaturaken pasugatan unjukan dumateng bapak ibu kang sampun katuran unjukan semoga pun rahapi kanthi suka renating panggalih. Saking para lenggah kakung putri kang satu glorwati keparengnya hati coro lung tinampe. Wonten ing wekdal titi wanci menika kita lajengaken. Lan ngancik wonten ing hati coro candhaipun njenengan menika wedharing pangandika. Saiki keluarga ageng Bapak Ibtu Purnawirawan Pujari lumantar panjenenganipun Bapak Lurah Bantul Bapak Supriyadi. Kanti muniko dumateng kersanipun Bapak Lurah Supriyadi wekdal kaaturaken sak cekapi semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen para pinisepuh dalasan sesepuh dumateng baraya agung calon kadang bisa sutresno sakro wongso ingkang sinubuh ing pahumatan dalasan bagya mulya sumrambahipun dateng sanghyanging sagung para tamu undangan kakung semawana putri ingkang pantes nampi ing bujo krami. Amit-amit pasang aliman tablik mugi tansah tinebihna ing tulak sarik menapa dene bebendu dene kula cumantaka kumawantun inggih kumawani marak suwan anggempil kamardikan jengandika sami ingkang nembe nedeng-nedengi sekeca imbal wacana nggawit saking keparengipun saha minangka tetalanging basa tuwin sulih salira saking panjenenganipun Bapa Purnawirawan Ibtu Mujari dalasan Ibu Sugiyarti sakulawangsa bilih kula pinitados kadhawuhan minangka amakili sedaya aturipun utawi pinangka raga sinambeting atur saestu panjenenganipun Bapak Ibu Mujari mboten badhe kuwawi munjuk atur wonten ngarsanipun tamu undangan sedaya linangkung dateng calon kadang pisan sutresno sakawit rumaos bombong bembeng mongkok so gumiraning manah kadyata kajugrukan ing wukir sari kabenam ing samudraning madu kabegan kebak raos kabingan tumpuk undung bakya mulya sagunging para tamu undangan kakung sumawana putri ingkang pantes midarsana saklajengipun pisuwan kula sakadang saking tlatah Kampung Kaligawe RT kalih Pedukuhan Geblak Kalurahan Bantul Kapaniwon Bantul kelebet wewengkon Kabupaten Bantul Praja Taman Sari menggah wigatosing pisuwan kula sakadang saestu ingkang sepisan silaturahmi dalasan kinen ngaturaken salam hormat bektos kula katul dateng para pepundhen brayat ageng wonten ing ngentak RT 6
Kalurahan Bangun Jiwa Kapaniwon Kasihan Kasihan Kabupaten Bantul. Kejawi menika ugi ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun Bapak Mujari Dalasan Ibu Sugiyarti katul dateng Baryo Agung calon kadang pisan nuninggih keluarga ageng panjenenganipun Bapak Pardiyono Dalasan Ibu Hartini sakulawangsa kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Ibu Pardiyono sakulawangsa minggahipun brayat ageng wonten ing kenthak mriki mugi tansah pikantuk pangayompun pangairan ingkang kuwaos manggih ayom-ayom tentrem nampi kabagas kesarasan lair lan batos amin ya robbal alamin. Ingkang saklajengipun menggah wigatos ing pisuan kula sak kadang nggih menika badhe nglajengaken pirembakan wonten ing dinten ingkang sampun kawuri antasipun Bapak Purnawirawan Aibtu Mujari Dalasan Ibu Sugiyarti kalian panjenenganipun Bapak Pardiyono Dalasan Ibu Hartini. Menggah wigato sing rembak sampun golong gilik sampun manunggaling cipto rasa miwah karso nggih menika badhe ngempalaken balung pisah badhe bebisanan utawi badhe kekadangan kanthi lelantaran njodhokaken yoga kakungipun panjenenganipun Bapak Ibu Mujari ingkang pidalem wonten ing kali gawe kalurahan Bantul Kapanewon Bantul inggih ingkang pun sesilih Dimas Bagus Riki Saputra ingkang sakmangke badhe kajodhokaken kalian Sekar Setrinipun panjenenganipun Bapak Pardiyono Dalasan Ibu Hartini ingkang lenggah pidalem wonten ing ngentak RT 6 Bangun Jiwa Kasihan Bantul inggih ingkang pun sesilih Nyimas Roro Ayu Renita Diah Ayu Permani. Makaten atur kula saking kula pribadi mbok bilih wonten duno dungkaping anggen kula matur saha kirang trap silaning anggen kula matur langkung-langkung kirang subuh sita saestu kanthi andhap asring manah ugi nyuwun lumunturing sih samudra pangeksami. Kula pungkasi kanthi parikan manuk glathik mabur mencok ing gapura. Atur kula namung setitik yen wonten lepat nyuwun pangapura. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur. Satu guru tata pasitivis terpesing bincang mencili kemampuan tiga. Panjenenganipun Bapak Lurah Susuryanti, panjenenganipun akan teraiken calon pilanganten kakung soho syarat sarana jangkeping polo kromo lan waseng gati seging aturipun panjenenganipun Bapak Supriyadi Kalawau kepareng badhe katampi dumateng panjenenganipun Bapak Pardiyono lumantar panjenenganipun Bapak Ngadimin Pinongko Sule Saliro kanthi menika dumateng kersanipun Bapak Ngadimin wekdal kaaturaken sak cekapipun. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri ad-dunyawatin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ngala alihi wa syabi ajak mangin. Poro rawuh tamu undangan kakung miwah putri ingkang kula hormati linangkung keluarga ageng saking Bapak
Ibtu Purnawan Mujari sesarimbit utawi sak rombongan ingkang sak tuhu kita mulyakaken. Para rawuh sami ingkang kinurmatan. Estu kula pinangka sulih sarira saking pinggiripun Bapak Pardiyono sak keluarga ingkang kinen nampi rembak saking keluarga Bapak Ibtu Purnawiran Mujari saking tratah Ngeblak nggih tratah Ngeblak mila estu bilih ing Sewangajeng kanthi badhe nyambung tali raketing pasedirian lumantar atmojo kakungipun Bapak Purnawan Mujari kalian anak kula pun Renita Diah Ayu Saputri badhe nyuwun kadhaupno kanthi estu sedaya sampun gembleng ing tekad kanthi golong girik manunggal nyawiji bilih sampun kanthi dipun sarujuk istu mila kanthi saat injang menika pinangka kagem amungkasi rembak penyanipun keluarga saking Bapak Ibtu Purnawan Mujari sedaya keluarga menika kanthi ngaturaken ingkang calon keng putra nggih menika Dimas Rizki Saputra nggih Mas Rizki Saputra nyuwun dipun dawuhaken kalian anak kula Reni Diah Ayu Saputri. Alhamdulillah rembak kanthi gemblenging tekad sampun kita tampi wekdal saat menika. Mekaten para bapak ibu pisan malih lepat nyuwun pangapunten lan mbok bilih mangke pahargyan menika kaanggep paripurna badhe kundur nanging nyuwun estu mangke sak sampun pun paripurna kita namung nderekaken sugeng kunduripun. Mekaten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan minangka nyampurnani adicara lung piramben punika kasuwun dumateng kersanipun Bapak Lurah Bapak Supriyati kepareng jengkar saking Palenggahan tumuju wonten ing sasana adicara ingkang saperlu ngaturaken salah satunggaling syarat sarana jangkeping palakrama. Lan samangke katampi dumateng kersanipun Bapak Ngadimin minangka sulih saliro saking keluarga Bapak Pardiyono. Kersanipun Bapak Pardiyono lan dugi Ibu kepareng hamandingi panjenenganipun Bapak Yadimin. Oh.
Saking para lenggah kagung putri ingkang satuhu kula hormati. Bapak petugas saking kantor urusan agama sampun wonten ing sasana Hadijara. Kados menika dumateng para-para ingkang pinicih pinangka saksi saking para lenggah. Nyuwun donga pangestunipun supados wangkih Hadijara ijab kabul saged lumampah kanthi lancar boten wonten rubito setunggal berapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata ila billah mabatu. Sakungan sanipun para sesepuh para penispo ingkang kita bektosi sumrambahipun dumateng para bapak ibu sedaya kakung putri kangge hormatan linangkung bapak wali, bapak saksi, saksi pinanganten kakung, saksi pinanganten putri, ugi pinanganten sekalian yang berbahagia. Alhamdulillah kita sareng-sareng lajengaken munajat syukur wonten ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita silaturahim badhe nyekseni ndongaaken hajatipun Bapak Pardiono ingkang insyaallah badhe nikahken Kang putra-putripun Renita, Diah, Ayu, Permani. Insyaallah badhe kanikahken kalian sedherek Riki Saputra. Bapak Ibu sekedhik kita aturaken data pinanganten wali, saksi lan mas kawin. Mbok pilih mangke wonten tambahan keterangan kita sumanggaaken. Kita witi pinanten kakung sampun lenggah sederek Riki Saputra bin Mujari, lahir di Bogor, namai 98 agama Islam, pekerjaan karyawan swasta, alamat Kali Gawe RT 02 Bantul. Pinanten putri Renita Diah Ayu Permani binti Pardiana, lahir di Bantul 13 Maret 98 agama Islam, pekerjaan karyawan swasta, alamat Ngentak RT 06 Bangun Jiwo. Tindakan wali, nggih wali nasab Bapak Pardiana, Bantul 18 Maret 73 Agama Islam. Wonten sepatah menika pinanten kakung, paring mas kawin arupi seperangkat alas sholat, katambah perhiasan emas 7,60 gram. Sampun kasiapaken. Salajengipun Bapak Ibu sedaya keparengan yang seni, lan kagem saksi ingkang tertulis panjenenganipun Bapak Ngadiono, nggih, saking Ngentak, lan Bapak Muhammad Najib, saking Kali Gawe Kelurahan Bantul, Kecamatan Bantul. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula Pardiono. Kula Pardiono. Minangka wali saking. Minangka wali saking. Renita Diah Ayu Permani. Renita Diah Ayu Permani. Ngersoyo dumateng Bapak Penghulu. Ngersoyo dumateng Bapak Penghulu. Supados nikahaken. Supados nikahaken. Putri kandung kula. Putri kandung kula. Ingkang asma Renita Diah Ayu Permani. Ingkang asma Renita Diah Ayu Permani. Pikantuk sedherek Riki Saputra. Pikantuk sedherek putri Saputra kanthi mas kawin, kanthi mas kawin seperangkat alat salat, seperangkat alat salat kalian perhiasan emas, kalian perhiasan emas 7,60 gram 7,60 gram dibayar tunai, dibayar tunai. Monggo nikahipun, monggo nikahipun. Nggih, kula tampi Bapak Wali lan pangastaya panjenengan. Mekaten semoga sareng-sareng kita mirengaken wawasan ayat suci Al-Qur'an amar wakani majelis akad nikah. Dumateng sinten Bapak napa Ibu ingkang nindakaken wawasan Qur'an semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آيات
Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'sarus sababi man istata'a minkumul ba'ta falitazawwaj fa innahu aghdhal basar wa ahsanul farj faman lam yastati' falibis sawm fa innahu lahu wijaun. Wa qala an-nikahu min sunnati wa marahiban sunnati falaysa minni. Aqulu qali hadha astaghfirullah al-adhim li wa lakum wa li walidina wa li jami'il muslimin fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Uzawijuka ala ma'amarullah ta'ala bihi min imsakim bima'rufin utasrihim bi'isan. Saudara Riki Saputro. Saya nikahkan Renita Tiah Ayu Permani, putri kandung Bapak Partiana yang telah mewakilkan kepada saya, untuk saudara sendiri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan perhiasan emas 7,60 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Renita Diayu Permani, putri kandung Bapak Padiana, untuk di saya Riki Saputro dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Nanti Pak saksi. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan yuafina yukabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu. Kama yambahiri jarari wiskal karim wa nimi sultanik. Allahumma salim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma jangal zaman hadha zaman marhuman wa tabarakhan ibadihi tabarakum ma'asaman barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakuma bi khair wa rasukulahuma naslan salihan nafin bid dunia wal akhirah. Allahumma rabbana hablana min aswajina wa dhuriyatina kurrata ayun wa ja'alal muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisir al-Fatiha. Makaten sagung para langkah ingkang terhormati, sareng-sareng sampun kita dherekaken lampahipun akad nikah. Insyaallah sampun sah midherek agami Islam lan ugi midherek undang-undang perkawinan ingkang lumampah wonten negari kita. Sagung wonten. Katur dumateng kersanipun Bapak petugas saking kantor urusan agama wilayah Kapanewon Kasian ingkang sampun keparengan nikahaken putra pinanganten Sarimbin Nimas Renita Diah Ayu Permani kalian Riki Saputro deringgih awit saking donga pangestu para panjenengan sami alhamdulillah. Hati coro akad nikah wonten ing wekdal punika saged lumampah kanthi lancar boten wonten rubito setunggal punapa. Ing sasingipun tepaten Sarimbin nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi anggenipun ngancik wonten ing madyaning bebrayan inggal punika saged mbangun keluarga ingkang bahagia, sejahtera saha tansah binaringan berkah. Allahumma amin. Sagunging para lenggah kagung putri ingkang satuh kula hormati. Sadiringipun adicara akad nikah wonten ing wekdal siang punika, enjang siang punika. Kita pungkasi saking panjenenganipun keluarga Bapak Pardiyono kepareng badhe ngaturaken pasugatan ingkang angka kaping kalih. Kata punika dumateng para kadang-kadang pramuladi kasumangga akhir. Lanuki katur dumateng poro bapak kadang panitia kepareng hanya petaiken papan wontening sak ngajenging
Sasono Paiwan Wodika ing sawanggih tumunten wonten ing hadicara pahargyan wonten ing siang sawanggih. Sinambi Hanangga Ratinipun Poro Gadang Pramoladi Anggenipun ngaturaken pasugatan Katur gumeteng Poro Bapak Ibu ingkang sampun katuran pasugatan Semoga dipun rahapi kanthi merdu merdikaning penggalih Nuwun. Delinggi kina dengan hati coro, wiwit purwo matyo, tumapa ing wasono, sampun lumampah kanti lancar, boten wonten rupito setugal punopo. Lan puniko sampun tumugi titiwanci hati coro pungkasan ing acoro ijab kopul, jih meniko panutup. Lan ugi samangke sak pari purnaning hati coro katutup, katur dumeteng poro legasami.
Hamba pilih tasih kerso lelenggahan sinambi samangkih nderek mangayubagya adicara pahargyan kasumanggaaken lenggahan kanthi suka renaning penggalih. Ewa semanten mbok bilih dumateng para bapak, para ibu gadah pambengan sanes lan badhe ngersakaken kondur semangke saking keluarga Bapak Pardiyono hanung ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang sami pinanggi. Sagenging para lenggah kakung putri ingkang satulur wati, semoga hati coro lung pinampan soho akad nikah wonten ing wekdal menika kita pungkasi kanthi maos tahmid kawula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula mbok bidih kathah kelentak-kelentening atur estu nyuwun lumantar samudra pangeksami. Bila itu wekwalidaya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.